Selendang, batik, kawung. Marna wis setahun anggone omah-omah. Oleh tanggane let telung pager. Jenenge Surti. Anggone omah-omah katon rukun. Menyang endi wae mesti runtang-runtung wong loro. Nganti tangga-tanggane padha meri. Wong loro mau kok rukun wae. Menyang sawah wong loro. Menyang pasar ya bebarengan. Senajan pasare ana ing Sukorejo utawa ana ing Ngadirejo. Jaman semono durung akeh kendaraan kaya saiki. Awit bis mung ana siji loro. Bis sumeh nembe ana siji jurusan, Sukorejo Magelang. Sawise 2 taun omah-omah duwe momongan siji wadon. Undang-undangane Marti. Mbok menawa saka jeneng Marna karo Surti, mula jenenge Marti. Pancen jaman semono sing arane bocah durung pojo-pojo kaya jaman saiki. Kang kanthi njlimet wis digadang-gadang sapa jenenge. Ana sing dijenengi Ronaldo, Prakas, utawa Elizabeth. Malah tanggane Marna cukup dijenengi Miswan. Jalaran laire dina Kemis wayah awan. Kampunge Marna ing tlatah Bejen. Wektu semono isih akeh panggonan kang mingit. Mbuh kuwi sawah, pategalan, luwih-luwih sak cedhake kuburan. Tau tanggane Marna aran Kusna lagi nggaru sawahe nganggo sapi ingon-ingonane. Watara jam 3 sore sapine nglumpruk ora bisa obah. Bisane mung bengah. Kamangka kulinane nganti ngarepake jam 4 sore ora apa-apa. Kasna nganti gumun lan bingung dene sapine ora bisa nglawat. Banjur kongkonan adine kang ngancani supaya kandha marang bapake yen sapine mono. Dening bapake banjur digolekake srana marang Mbah Buyut. Genea sapine nglumpruk. Dening Mbah Buyut diblakani yen sapine dipaeka dening Kyai Rejeng sing mbau reksa tlatah kono. Sapine dijiret nganggo tali saengga ora bisa tangi. Bareng wis dijapani dening Mbah Buyut, sapine nembe bisa ngadeg lan mlaku. Ora suwe wong papat yaiku Mbah Buyut, Kasna, bapake karo adine banjur mulih menyang omahe. Ing desa sawetane Bejen uga ana kedadian aeng. Tangga sak cedhake Marna bebarengan karo kancane loro wanci sore mlaku-mlaku menyang desa Kebon Dalem. Kasdi mlaku ana ngarep karo Surip, dene ing burine ana Mulut. Wong telu sing isih joko watara umur 18 taun. Ora krasa wong telu wis tekan desa kang dituju. Dasare bocah nom ora peduli wayahe wis bengi, isih gayeng ngetupus karo kancane. Watara jam 10 bengi, wong telu banjur pamitan mulih. Rekane arep nrabas wae, ora liwat dalan biasa. Kuburan dileboni, lemah pagebonan disasak wani. Pas jam 11:30 bengi, wong telu wis ora kuat ngampet ngantuke. Wekasane mampir ing sawijining omah cekli kang kebener lawange isih mbukak sesisih. Sawise uluk salam, wong telu banjur mlebu lan lungguh ing bangku dawa, cacah loro lan lincak. Tanpa ngenteni sing duwe omah nemoni. Saking ngantuke, wong telu banjur teklak-tekluk keturon. Lecedhela kasdi weruh sak klebatan wong wadon isih enom lan saka rumangsane ayu banget. Kasdi sumlengeren nyawang kedhep tesmak. Ora suwe wong wadon mau mesem ngujiwat karo takon.
Saking tindak pundi, Mas? Kok sajak sayah sanget? Kasti mangsuli karo nahan ngantuke. Nembe saking kebon dalem, Dik. Sawise omong-omong sedhela, Kasti banjur digandeng mlebu menyang sentong karo kandha kancane ben turu ana bangku dawa sijine lan ing lincak. Jalaran wis kebacut turu. Kasti ora kober selak. Kaya sapi dikeluwi banjur manut wae ngetotake pawongan mau mlebu menyang sentong. Saka rumangsane, Kasti wis tumindak ngiwa karo pawongan ayu mau. Watara jam 3 esuk, Kasti kaget krungu suarane babi ngrak-ngrok. Banjur jenggirat tangi lan enggal gugah-gugah surip lan mulut. Wong telu enggal-enggal mencolot melayu, nanging nunjang palang ora bisa metu saka papan mau. Bareng wis sareh, kena abyore lintang nembe ngerti yen dheweke ora manggon ing omah, nanging ing papan kang digunakake kanggo kandhang babi. Kaya diabani, wong telu banjur mlumpat metu nganti gudras getih jalaran kecantol pagere kang digawe saka pring. Watara jam 5 para esuk, wong telu nembe tekan omahe dhewe-dhewe. Surip lan mulut ora ngerti yen Kasti ngalih turu menyang sentong bebarengan karo sing duwe omah. Let 40 dina saka kedadian mau, watara jam 8 bengi, wong ing kampunge Kasti padha kaget lan gawok. Jalaran meruwi genjik puluhan padha mlebu kampung kanthi nrabas-nrabas ngliwati pategalan lan pesawahan. Bareng wis setengah jam, swara playune genjik sak pirang-pirang mau ilang. Wong-wong banjur niliki pategalan lan pesawahan kang diliwati genjik-genjik mau. Jebul ora ana tanduran kang rubuh apa rusak. Kamangka dek mau suarane gembruduk. Esuke wong-wong padha umyek cerita anane kedadean dek mau bengi kang nyata aneh. Wong telu yaiku Kasti, Surip lan Mulut ora wani kandha yen tau nginep ing sawijining omah. Tujune Kasti durung kober kandha marang Surip lan Mulut yen turu bareng karo wong wadon ayu. Nganti Kasti tinggal donya, prastawa mau ora kewiyak. Saben sore sakwise nyambut gawe, Marna ajeg momong anake wadon karo gegojekan. Kadangkala nembang barang. Lagune campur-campur, kaya Lelo Ledung, Bintang Kecil, Kupu-kupu yang lucu, lan sapanunggalane. Nanging dheweke luwih kerep nembang Dandang Gula. Wanci sore ing sasi Desember, udane ngrejih wiwit esuk ora terang-terang. Nganti Marti rewel jalaran kademen. Dikon turu tansah klisikan. Malah ngompol barang. Kamangka saline saperangan isih teles. Ibune dienteni ora teka-teka. Gek ing meja mangan ora ana panganan apa-apa. Aja maneh kok sega saklawe. Senajan pohung godhog utawa bakaran wae ora ana. Ora kaya adat saben, gek bojoku ki menyang endi? Ngono swara batine Marna. Isih ditambahi anake wadon wiwit mingsek-mingsek nangis. Bareng udane wis terang, Marna duwe krentek gendong anake menyang omahe mbahne. Banjur agi-agi toto-toto ngancing lawang. Marna lingak-lingu goleki slendang kok ora ketemu. Ing sampiran jero omah ora ana. Sumelang anake nangis, Marna banjur nyopot sarunge dienggo gentine slendang. Tekan tritisan ngomah,
Marna weruh selendang batik kawung. Ora sronto, selendang gage disaut banjur kanggo nggendhong anake. Sarunge dienggo maneh lan bablas mlaku menyang omahe bapa biyunge. Let sedhela wis tekan. Anake banjur dipangku dene Marna lungguh kursi ruang tengah karo celuk-celuk mboke. Ora ana wangsulan. Omahe sepi. Kebeneran ing meja ana meniran lan kendi. Marna banjur telap-telep mangan meniran, mesisan ndulang anake. Ngarepake maghrib, simboke teka bebarengan karo Surti. Marna nyicil ayem. Nanging dheweke gumun. Kok simboke lan Surti ora nyopo aruh babar pisan. Marna takon ya ora diwangsuli. Marna nyoba ngambali takon nganti wola-wali, ya panggah ora diwangsuli. Kegawa awak kesel lan wis wareg mangan meniran, bubar salat maghrib Marna mapan turu karo ngeloni anake ana ing sentong kang biasane dienggoni Marna. Nganti para esuk Marna isih gumun. Gene yo, emboke lan bojone ora omong-omong marang dheweke. Bawane wong kang sabar. Marna suwe-suwe ya meneng wae. Wayah sarapan, mangan awan lan bengine, Marna ya nimbrung melu mangan. Sakwise nginep rong wengi, Marna pamitan mulih lan nyoba ngajak bojone pisan. Nanging panggah ora digape. Wusana, Marna mulih karo nggendhong anake. Wanci jam 10, Marna wis tekan ngomah. Tujune Marna nggawa sega saklawuhe diwadahi piring kanggo cadonge mangan awan. Sawise nyamperake slendange ing pemean panggonane sakawit, Marna banjur buka lawang lan mlebu ngomah. Jam 11 bojone teka, bebarengan karo emboke. Sakwise uluk salam, Surti banjur mlebu lan nyelehake ceting isi sega munjung, rantang isi tumis kangkung, gereh layur lan tela godhog. Surti crita yen winginane dolan menyang emboke mara tuwa. Saperlu rewang lan sengaja ora pamit minangka kejutan. Ngono ujare. Ngarepake wayah mangan awan, Surti gumun. Kok ing meja ana sega saklawuhe, banjur takon marang bojone. "Kang, ning meja kok ana sega saklawuhe? Sampeyan entuk saka ngendi?" "Genah aku njupuk saka nggon simbok kok. Kowe rak yo ngerti to?" "Lah, sampeyan rono kapan?" Marna banjur njlentrehake yen dheweke teka rono winginane sore, malah nginep rong wengi barang. Bareng simboke Marna ngerti, banjur kandha. "Nek kowe rono karo Genduk Marti, kok ora baneke wong teka, malah aku karo Surti rumangsa gumun. Ing atase ngliwet lan lawuhe akeh kok mung keri sethithik." Marna banjur kandha yen anggone nggendhong Marti nganggo selendang batik kawung kang sumampir ing pemean njaba. "Aku ora duwe selendang batik kawung, Kang. Lah saiki selendange ana ngendi?" Marna ora mangsuli, mung nudingi pemean ing njaba. Surti niliki karo alok. "Ora ana kok, Kang." Marna metu. Iba kagete, bareng nyumurupi yen slendange pancen ora ana. Mongko anggone njupuk wingi lan balekake ya ana kono. Wong sak omah padha ribut lan duwe panemu yen slendang mau duweke wewe kang melu nunut nyamperake slendange. Marna plonga-plongo, sebab saka rumangsane slendang mau duweke bojone.
Saiki Marna nembe ngerti kena apa emboke lan bojone ora ngerti tekane. Amarga dheweke karo anake ora katon. Ah, kok kaya naga Bertala ing crita jaman kuno. Ngono batine Marna. Ewa semono, wong sak omah padha muji syukur marang pangeran. Dene Marna lan anake ora kalap digondol wewe. Cutha.